Hmm, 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 hmm. Budal sekolahnya orang nganggo sarapan, gek mulai sekolah wetenge ngelih kae. Ah paling tekan omah ya urung mateng le masak mae. Akhirnya menek wet asem. Wedok-wedok ki ya do penekan. Kae mbok kecut-kecut dikeremusi. Ya mampir kebon kae, kebon kae eneng tebu ya dipotesi, disesepi. Enek ki sing gaweane ngono ki saiki wonge dadi lurah kok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah dzalika an haramik wa bi ta'atika an ma'siyatik wa bi fadlika amman siwak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ulama'ana al-ajilla wa masyayikhana al-a'izza, wonten ngarsanipun para alim ulama, para pengasuh pondok pesantren, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh dalah bini sepuh ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados kiblating panembah ingkang tuhu kinabekten ingkang pantes sinudarsana, para pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka dados songsong agunging kawula dasih, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, ingkang kita hormati, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, sedaya tamu undangan ingkang minulya, Kasima Group yang sudah memberikan hiburan, penyemangat sekaligus mengajak jamaah untuk bersolawat. Mudah-mudahan makin syiar, makin berkah. Sederek-sederek panitia, kabiyantu tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, spesial sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, kita banggaaken, mugi-mugi terus ikhlas istiqomah berkhidmah kepada ahlu sunnah wal jamaah, berkhidmah kepada para ulama, ikut berpartisipasi menjaga kedaulatan negara, mempertahankan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sederek-sederek kula sedaya jamaah ingkang sanget kula kangeni, kula sayangi, kula cintai, kula dongaake mugi-mugi sedaya pinaringan panjang yuswa, sehah wa afiyah fi taatillah. Mugi-mugi islame saya mantep, imane saya kiat, akhlake saya mulya, takwane saya sempurna, ibadahe tambah istiqomah, keluargane tambah sakinah, putra putrine solih solihah, gesange tambah barokah, sawanci-wanci sowan ngarsane Gusti Allah pinaringan husnul khotimah. Mugi-mugi sedaya kagolong ewon kewajiban mensyukuri sedaya kanugrahan lan kanikmatan peparingipun Gusti Allah. Pancen kathah sanget nikmat-nikmat, kanugrahan-kanugrahan ingkang sampun dipun paringke Allah dhateng kula panjenengan, ning sok-sok kula panjenengan kesupen, kadang-kadang boten ngrumaosi. Sak mboten-mbotene kula panjenengan sampun nampi kenikmatan macem pitu saking Gusti Allah, ning amergi kenikmatan pitu menika
sampun saben dinten kita tampi kados pun dados pakulinan. Akhire kula panjenengan boten ngrumaosi yen nikmat pitu niku peparinge Gusti Allah. Saking kulinane ngantos lali, saking seringe ngantos mboten ngrumangsani. Soale wong miri kerep iki ketingale bagus-bagus ayu-ayu ning rada pinter, maksudnya pinter bantah. Kita ini sudah mendapatkan 7 macam nikmat dari Allah yang sering kita lupakan, sering tidak kita sadari. Mula kula namung badhe ngemotake melih dhateng panjenengan 7 macam nikmat pemberian Allah ini. Mari kita jadikan modal untuk menyempurnakannya agar menjadi 10. Nikmat pitu niki monggo dipun dadoske modal kangge nyempurnake supaya dados sedasa. Kenging napa kok kedah disempurnake supaya dadi 10? Kemutan tembang Jawi yasanipun Kanjeng Sunan Kalijaga sing judule Lir-ilir nika lho. Tembang Lir-ilir niku rak dipungkasi ngangge tembung do surao surak hore. Dadi urip niki kudu surak hore, aja ming awe-awe. Surak hore niku simbole wong ayem, seneng, gembira, bahagia. Yen awe-awe niku simbole wong susah, merana, menderita. Surak hore niku ayem, gembira, bahagia. Mergo surak hore niku bertepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Surak hore. Lah nek ngawe-awe niku namung bertepuk sebelah tangan. Sengsara, merana, menderita, wong bertepuk sebelah tangan. Seperti cinta yang tak sampai. Air susu dibalas dengan air, ditulung malah dikeiyatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine pripun? Ya nasib, ya nasib. Kados ngapii dateng tiang ning tiange mboten bales ngapii. Kinten-kinten wonten mboten ngoten niku? Ana wong diapii bola-bali, balese malah ngelarake ati. Wonten apa mboten? Wonten. Iki wonge teko aku ngerti. Pokoke wonge rada lemu. Lara nek mung ngawe-awe. Mula urip niki kudu surak. Nah, namine surak hore niku bertepuk tangan. Bertepuk tangan berarti tangan loro ketemu. Yen tangan loro ketemu ngumpul driji sedasa. Mula nikmat pitu kudu dijangkepi sempurna dados sedasa. Kados kempalipun driji sedasa nalika sorak hore, nalika bertepuk tangan sing dadi simbol ayem, tentrem, gembira, bahagia. Mula piwulange kula panjenengan yen ndedonga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah, kedua tangan menengadah dan 10 jari semuanya dihadapkan ke atas. Wong donga niku rak ngoten. Drijine 10 niku madhep mendhuwur kabeh. Aja mung nganggo driji siji. Ana wong donga ki Allahumma ya Allah. Gusti Allah kok disuding-suding. Halo? Lah sakniki nikmat macem pitu sing sampun kita tampi saben dinten ning kita sering supe mboten ngrumaosi niku napa mawon. Setunggal sandang, kalih pangan, 3 papan, sekawan kendaraan,
gangsal anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. 7 akhirnya an sedaya. Ngeten niki ora gampang. Mula yo angel wek. Loh, pertama sandang, kedua pangan, ketiga papan, keempat kendaraan, kelima anggaran, keenam keselamatan, yang ketujuh kesehatan. Dipun emot-emot sinten ngertos mangke wonten pertanyaan sing saged mangsuli entuk hadiah sarung cap. Makasih, I love you semuanya. Ayo cobi dipun urut setunggal-setunggal, ringkes-ringkes mawon, keranten waktune terbatas. Nggih, sing rumaos mboten nderek nyumbang tolong ra usah cerewet. Pertama sandang niki kenikmatan saben dinten kita tampi, sing sering boten kita sadari. Kita lak sering boten ngrumaosi yen sandangan niki nikmat peparinge Gusti, rumangsane ya hasil-hasile dhewe. Kok lali nek kuwi peparinge Gusti, gek dalane diparingi gampil. Saniki napa wonten tiyang sing kangelan nyandang? Mboten wonten. Sandangane wong miri kerep ki jan api-api. Gek wis akeh api-api. Tiang sakniki yang tiang biyen kangelan nyandang niku kathah, nganti sandangan ditambal-tambal nggih napa nggih, didondom-dondomi, kadang ditempeli salon pas. Wong biyen gek wis welik tipis gribal-gribal tesih diagem wong pancen kangelan nyandang. Saniki seminggu kadang leh tuku klambi anyar nganti ping pindho ping telu, mboten usah ten toko, mboten usah ten pasar, cukup duduk manis di rumah. Pakaian udah datang sendiri, tinggal make online COD nggih napa nggih? Nek biyen iso tuku klambi anyar ki ming setahun sepisan, ngenteni apa? Lho, bodho kuwi wae yen ora anake wong sugih ora iso ditukokke klambi anyar. Bahane titron kain trilin wis senenge ra karuan kae. Gek bodho seminggu yo nganggo klambi kuwi wae ora ganti-ganti. Kotor nggih mboten diumbah, ming diucek ngono ae. Ora nganggo dipeme, kipatke ngono ae, teles-teles digawe kanginan garing-garing dhewe. Biyen rak ngoten. Tesih kemutan mboten pas sekolah. Pas sekolah SD 6 tahun. Mbok 6 tahun sekolah ten SD nu ditukokke sepatu nggih ming sepisan. Gek diwanti-wanti, diwet-wet ya nok. Nganti kanggo kelas 6. Jadi sikile ndek sepatune dawa kae. Ju beli gombal. Ngapunten. Siyen rak kathah sing ngoten to. Sing lanang ki kathoke nganti lekrek-lekrek suwek-suwek ngoten nika wong sing crita ki ya ngalami. Sakniki masyaallah ana model anyar tuku, ana pakaian model anyar tuku. Ibu-ibu ki mbok klambine wis 3 lemari, jilbabe 2 lemari. Ana model anyar ya tuku, model anyar ya tuku. Sedina metu teko omah ping 3 ya ganti klambi ping 3, ganti jilbab ping 3. Nggih niku tiange sing keplok-keplok niku.
Wes sandangan niku nganti turah-turah, nggo disyukuri. Saniki mboten enten kok tiyang kangelan nyandang. Leres mboten? Wes nomor kalih pangan. Niki wis dadi kenikmatan saben dinten, mula kathah sing supe yen nikmat pangan niku peparinge Gusti. Saniki mboten wonten tiyang kaliren. Lek mbiyen estu pados mangan niku kangelan nganti tanah didol nggo mangan niku mbiyen. Budal sekolahe ora nganggo sarapan. Gek mulai sekolah wetenge ngelih kae. Ah paling tekan omah ya urung mateng le masak mae. Akhirnya menek wet asem. Wedok-wedok ki ya do penekan. Kae mbok kecut-kecut dikeremusi. Ya mampir kebon kae, mampir kebon kae eneng tebu ya dipotesi, disesepi. Enek ki sing gaweane ngono ki saiki wonge dadi lurah kok. Pelem dibandemi. Keproke watu dikerokoti sak pelok-peloke. Lho nggih napa mboten? Lho mbiyen iso mangan sego putih lawuhe daging ki yen ora ana slametan nih ora kelakon. Kuwi mangan lawuh dadar, telur goreng kuwi ngenteni ndok kopior. Kuwi ana pitik angkrem kae dienteni netese kae kapan ana sing kopior diinceng nyeng srengenge, wah diotok-otoke japik iki, didadar ning wajan gek ndok siji campuri gelepung 2 kilo. Sak jero omah wong 12 kok. Leng goreng ning wajan di ambak-ambake tipis terus diirisi cilik-cilik kae. Biyen saniki jenengan arep dahar menu napa mawon, kuliner model pripun mawon keturutan nganti mbledos wetenge. Mboten enten wong kangelan mangan saniki. Wong ten pengajiane karo mangan lha kae kudung ping kae. Lha wong diceramai petentengan kok telap-telep leh. Ayu ngragas. Loh, saking gampange pangan. Nun sewu Pak Lurah pundi? Lah nggih to Pak Lurah, sak menika wargane panjenengan ki lek nampi bantuan pemerintah raskin beras miskin kae ora arep Pak Lurah. Ora doyan diparingi beras miskin kae, ning berase ditampa didol. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten. Wonge saiki nek lungguh sikile ndlojor. Langsung ditekuk sikile. Gayane ora arep beras miskin kuwi berase elek, berase kawak, ning ditampa didol. Biyen kathah tiyang sakit mergo kirang mangan. Leres napa leres? Mula lek priksa ning dokter kae mesti didhawuhi mangano sing akeh, panganan kuwi tamba, ya pahit-pahit ya dipeksa. Bareng dipakani akeh, waras wong penyakite pancen mergo kurang mangan. Wong biyen arep mangan enake ngenteni gering dhisik. Kene pas gering kae dimanja-manja dikei mangan enak. Halo? Saniki akeh wong lara mergo kokean. Mula lek ten dokter kae rak dipesen ampun dahar ngeten, ampun didahari ngeten, ampun dahar ngeten riyen nggih. Wong pancene penyakit iki mergo kokean. Penyakite wong saiki kuwi penyakite wong kokean gizi, kokean vitamin, kokean panganan. Wes mboten enten kangelan pangan niku mboten wonten. Sandang pangan wes do iso nyandang rapet mangan wareg. Nomor 3 papan. Lha pundi saniki wonten papan panggenan sing mboten layak. Hunian yang enggak layak saniki pun mboten wonten. Omah elek nanggone miri kerep, ana omah kok elek sithik ya entuk program bedah rumah.
Omahe wis jan apik-apik tenan sakniki. Nek wong biyen iki omahe elik-elik kae, teko gebyok, teko gedhek, bolong-bolong. Kayen musim penghujan kae bocor kabeh njero omah ki ngecemek-ngecemek ngono. Nganti dienggo omah undur-undur. Seh kemutan jenengan senengane golek undur-undur kae. Mulai sekolah kae dolanane ya golek undur-undur. Ke omahe apik kaya sumur kae. Carane golek mung disebuli karo merem. Engko yen undur-undure wis kenek cancang benang nggo mancing kancane. Lho saiki jenengan pados undur-undur kangelan. Lho omahe wis cor-coran, marmeran, keramikan sedaya. Leres mboten? Omahe sampean ki apik, Bu. Sampean kadang-kadang rumangsa omahe elek, kuwi janjane mboten elek omahe sampean. Mung mawon wonten tangga sampean bangun omah luwih apik ngungkuli omah sampean. Akhire omahmu ketok elek. Lha omahmu pengen ketok apik ya digotong pindah jejerke omah sing luwih elek. Wong omahmu ki mung salah posisi kok. Digotong jejerke sing luwih elek engko ora ketok apik omahmu. Omahe padha karo wajahe wong. Wong wadon ki ya iso ketok ayu, iso ketok elek gumantung jejerane. Kowe jejeran wong ayu-ayu ya ketok elek, lek jejeran wong elek-elek ya ketok ayu. Mula ibu-ibu jenengan yen pengen katon ayu gampang, lungguh sak lungguh sing ati-ati. Jenengan mados rombongan elek. Mesti ayu dhewe. Dijejeri wong ayu, cepet-cepet geser pindah tempat. Lha omahe wong biyen niku bolong-bolong nganti sedeng dibrosoti kucing kae. Genek bengi apa maneh ning gone wilayah kaya kene iki ini daerah yang sangat miring-miring. Lha apa maneh ning daerah ngeten iki ya dalu niku ora angin do mlebu omah. Wuk. Dereng wonten kipas angin langkung-langkung AC, mboten wonten biyen wontene nembe AB angin brobos. Keleh bengi turu kademen kae gek turune ning galar ndek cilik kae kemulan sarung ndek kae ditutupi sirahe sikil kademen tutup sikile sirah kademen lah sarunge ndek seret mendhuwur sirah ketutupan sikil ketok seret mengisor sikil ketutupan sirah ketok akhirnya turune melungker kaya trenggiling kae gek lemekane kloso teko godhon pangdan akeh tinggine celekit nang ngisor gek dhuwur akeh nyamuke ngisor akeh tinggine turu ki jan kaya wong senam kae ngisor kukur-kukur dhuwur teblek-teblek usane iki turune wis dono spring bed mentul-mentul mendut-mendut tangi turu entuk iler telung lember kae sandang pangan papan wis cukup saiki wong miri kerep wis do iso nyandang rapet mangan wareg turu anget. Nomor 4 kendaraan sakniki jarang tiang ten pundi-pundi kok melampah sikil niku sedaya pun kagungan kendaraan bermotor mbiyen wong sak desa ki sing duwe sepeda motor kena diitung paling ming wong loro wong telu Mbah Lurah karo sapa sing paling sugih ngono ae. Mula ana sepeda motor mlebu kae dioyak terus diambuti pete. Lho sakniki sak jero omah wong 5 sepeda motore ya 5 kok nggih napa nggih? Kok sepeda motor, mobil wae wis sak desa wis kangelan ya arep ngitung saking okehe. Mbiyen sak kabupaten iki sing di mobil mung wong pira? Sakniki Masya Allah jenenge kendaraan. Ibu bapak wong tindak haji niku mbiyen sih nitih kapal laut kae 6 sasi ngantos 7 sasi pulang pergi. Lha sakniki 8 jam wis tekan Mekah. Numpak pesawat. Wah! Pesawat kok mosok kok crut ngono. Ya pesawate bojomu kuwi. Ya los tekan Mekah tekan Madinah kono. Lho, wong saiki mlakune wis do cepet.
nyandang rapet mangan wareg turune anget mlakune cepet. Lho nggih kata-kata ngene iki ora gampang, mula ya angel. Lho kok umpama panjenengan zaman biyen ngundang kula saking Bojonegoro Jawa Timur ngantos ndugi pring surat Temanggung mriki, ya sedina suwengi perjalanane. Lah saniki, lah kula niki wau bidal jam pinten? Jam 10:30 tekan mriki jam 3. Bus apa maneh lewat tol wis jan wis ora nganggo lampu merah, ora ana wong nyebrang. Mlakune cepet, sandang, pangan, papan, kendaraan, nomor gangsal anggaran. Ndak ada sekarang orang kekurangan anggaran. Ana wong aku ora ndek dhuwit iki asline ora kok ora duwe, kurang. Leres mboten? Lek wong biyen ra ndek dhuwit ra duwe tenan. Wong saiki kok ngomong ra ndek dhuwit iki ora perkara ra duwe, kurang akeh. Mula iki engko kapan ana departemen pengemisan mider kok nganti ora nyemplungi titenono. Lho iso-iso ra ndek dhuwit selawase kowe. Nah panitiane senenge mangke riyen niki mangke wonten panitia pembangunan atap Masjid An-Nur Dusun Miri Kerep. Mangke sing rumaos ngasta duit tolong dicemplungke duwite sing paling gede. Pokoknya lek ana 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 sing dicemplungke pinten? Kok iso kompak to? Nah kuwi tandane pengen melarat kuwi. Yen pengen sugih iki sing dicemplungke sing paling gede. Lho nek biyen wong ra ndek dhuwit ra duwe tenan. Nek sakniki ora percaya kula. Lah wong Miri Kerep niki ya wis do duwe rekening kabeh, do duwe ATM. Duwite akeh nganti dompete kebek. Lho wong Miri Kerep wis do iso nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek. Lho nggih kata-kata ngene iki ora gampang. Mula ya pengen murah ya bojomu kon ceramah. Larang murah ini tergantung kualitas. Ngono kok ya. Lha pundi saniki ana wong kok ora ndek dhuwit tenanan ni pundi? Ora ana. Mesti kabeh nggadah. Anggaran iki janjane wis cukup. Mula lek enten bantuan keng pemerintah kae kadang-kadang perangkat-perangkat desa kuwi bingung ki arep diwenehke sapa. Wong golek keluarga sing miskin tenanan kuwi kangelan saniki. Mula timbangane kangelan golek keluarga miskin ya nggo dhewe wae. Nah, iki sing keplok-keplok iki jan rumangsa melarat ketoke. Lho sampean saiki pados keluarga miskin tenanan kangelan. Cobi, apa maneh sampean kok golek sing definisine fakir. Wong sing ora duwe bahan kanggo mangan wis gak duwe pekerjaan, tidak punya pekerjaan tetap dan nggak cukup dimakan untuk kebutuhan satu hari ini. Kangelan sampean saiki goleki definisi sing wong fakir tenanan niku. Ya meneng wong pelit tok. Rumangsa kurang saniki. Anggaran ki janjane wis cukup, dicukupi kalih Gusti Allah, ming kurang syukure. Halo. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran. Sing nomor 6 keselamatan, uripe do slamet-slamet, nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek uripe slamet. Lho gawe rangkaian kata-kata ngene iki ora gampang. Mula ya
Pekerjaane ya do selamat nun sewu. Mriki rak mboten wonten sing nganti ditangkep KPK to nggih? Lah arep mreksa apamu? Lho, hati-hati lho sakniki kathah sing do mboten selamat. Ada pejabat yang tidak selamat. Wonten napa mboten? Wonten. Sing jabatane dhuwur wae lho iso ora selamat. Apa maneh sing meng dadi kepala desa. Lho, sing bintang 3 kae lho. Ana sing ora slamet, pundhake iki wis bintang. Apa meneh sing nembe sret-sret ngeten iki. Nek ora ngati-ati. Nggih ngapunten. Kula ngemutke mawon Pak Lurah nuwun sewu. Sebagai saudara kan mengingatkan Pak Lurah, sakmenika laporan anggaran ini kedah rinci, detail, bener, teliti saestu. Lah mangke kadang-kadang ya ora nampa duwite ning melu tanda tangan menyetujui ngono ku ya kenek Pak Lurah. Deh, banyak orang kaya, pengusaha yang tidak selamat. Sing lanang kena narkoba, sing wedok kena pemilu, perkawinan hamil dahulu. Niku namine tidak selamat. Ada ustadz yang tidak selamat. Wonten apa mboten? Wonten Gus yang tidak selamat. Wonten mboten Gus yang tidak selamat? Loh, ada kiai yang tidak selamat. Wonten apa mboten? Ojo rame-rame. Lho najan kiai iki rumangsamu dijamin mesti selamat donya akhirat. Lho wong kiai ya manusia kok ya ana benere ana salahe, ana apike ana. Lho jenenge kiai kuwi ana apike ya ana, termasuk sing ceramah dhewe iki ya ana apike ya ana. Malah umpama diitung tenanan sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Monggo Pak Lurah ceramah dhewe wae. Aku wong elek tak mulih wae Pak Lurah. Matur suwun. Lho pancene nggih. Ngaku kula. Lah kula jenengan ki uripe diparingi slamet-slamet karo Gusti Allah. Oh, mesti ana alangan, mesti ana rintangan, mesti ana hambatan. Jenenge wong urip niku kon seneng kabeh ra mungkin. Mesti ana hambatan, rintangan. Ning nyatane panggah pikantuk pitulungane Gusti Allah, paringi slamet, muga-muga slamet donyane, slamet agamane, slamet akidahe, slamet akhirate. Amin Allahumma. Lah di antara carane supaya slamet kuwi sedekah. Yo. Ki ora wong tok. Wit-witan ki lek wit ki lek kapan lomo, slamet. Ana wit pelem kok jeh metu wae, ora bakal ditegor kae. Eman. Sing ditegor ki sing wis ora gelem woh, ora metu wae kae. Diketok peceli diobong. Mangkane iki engko sing ngetokke sedekahe awet, slamet. Sing wis ora metu kae tegor, ketok, peceli diobong. Pun siap. Loh, kewan nih lho kewan, pitik babon kae kapan jeh metu ndoke. Slamet. Arep diblecolke meneh. Lha aja kuwi jeh ngendok. Padahal dipetenteng garingok kae le. Culke meneh. Nah, sing dipeleteri sing ora ngendok kae wis nang ngisor wit gedang kae dioyak-oyak diuber nganti nyosop-nyosop ditebek ngok kae. Ki engko sing metu sedekahe slamet. Arep dijabut malaikat Israel kae culke meneh. Lah sing ora metu ya kuwi sing didhisikke. Ayo Qosima monggo 1-2 lagu qasidah atau sholawat untuk mengiringi konco-konco Departemen Pengemisan ngemis akhirat nggih, menjalankan tugasnya. Kersane mangke ngajine langkung gayeng niki infake dirumiyinke ngoten nggih. Niki penyuwunan saking sederek-sederek panitia. Tolong disiapkan infak terbaiknya. Kudu ngireng. Kowe gelangmu papat kok meng
2000 duit lencu sing mbok untel-untel. Astagfirullahaladzim. Mbok aja 2000 to ya. Iki kanggo kekayaane panjenengan piyambak. Ya niki sing dadi donyane jenengan asta nganti tekan swarga benjang. Ayo dilebokne nah sing 2000 lebokke meneh. Sing 2000 lebokke meneh. Ganti minimal 50.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang yang ke-7, kesehatan. Niki nikmat setiap hari yang kita dapatkan tapi sering kita lupakan. Halo Bu, monggo ngaji meleh nggih. Ampun sing pun dicemplungke pun mboten usah dipikir. Lho kudung coklat kae lho nglebokke 5.000 leh lenger-lenger ora wis-wis. Pun wis dicemplungke ya wis. Mesti niku mangke pikantuk ganti saking Gusti mangke. Ditempuhi kalih Gusti Allah mangke. Yakin mboten? Ya wis nek yakin mboten usah dipenggalih. Ayo dilanjut. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, nomor 7 kesehatan. Rada sami sehat to nggih? Alhamdulillah. Kula yakin kok sing rawuh teng mriki niki wong sehat-sehat sedaya. Buktine mboten wonten sing diimpus. Mboten wonten sing ngangge alat bantu nafas. Apa jenenge alat bantu nafas kae? Oksigen, ventilator. Ngono lho kok desa. Oksigen. Miri kerep. Mbok sekali-kali ki sing rondok kemajuan ngono lho. Oksigen. Nggih, niki sing rawuh ten mriki niki wong sehat-sehat kabeh. Ora ana kok sing mara rene diangkut ambulan. Lah nggih, rakyatipun do sehat-sehat to. Gek sehate dijangkepi ngangge afiat. Mula biasa diistilahke sehat wal sehat sing dienggo ibadah, sehat sing dienggo nindakake kesaenan. Niku sehat wal afiat. Sehat yang digunakan untuk menjalankan taat. Ada orang yang sehat tapi tidak afiat. Sehat ning hobine maksiat. Niku sehat mboten afiat. Sehat perbuatannya jahat, malah pancene tiang-tiang jahat, tiang-tiang sing do tumindak maksiat niku kathah-kathahe nggih tiang sehat, nggih napa mboten? Sing tukang nyopet, nyolong, maling, jambret, ngerampok niku kathah-kathahe tiang sing awake sakit napa sehat? Lah niku sehat mboten afiat. Sing tukang ngomeli bojo, tukang rasan-rasan niku kathah-kathahe ibu-ibu sing awake sakit napa sehat? Wonge ya teko. Ya kuwi sing jawab kuwi wonge. Niku sehat ning mboten afiat. Lah kula panjenengan iki diparingi sehat mboten maksiat. Sehat gelem sholawat, sehat gelem ngaji, sehat gelem sedekah, sehat gelem salat. Niki jan nikmat sing luar biasa. Alhamdulillah. Oh saniki mboten enten penyakit kaya penyakite wong biyen kae. Wong biyen kae penyakite panu, kadas, kurap, koreng, rangen, kutilen, cantengen, plentingen, udunen, bubulen, gondongen, cureken. Pokoke sing bangsa en-en ngoten niku rak mboten wonten to saniki. Lho kok ora nyaut ya. Alhamdulillah, mula ayo sehat ki nggo nglakoni taat. Wong niku najan imane kuat yen mboten sehat ibadahe ra iso sempurna lho Bu. Mula Kanjeng Nabi le pesen is'alus sihhata wal afiyah ba'dal iman. Sliramu ki nek wis duweni iman nyuwuna nyang Gusti Allah diparingi kesehatan. Soale iman kuat, iman hebat kalau nggak sehat ibadah nggak bisa sempurna. Betul? Iman kuat, iman hebat ning ora sehat, salate ora kuat karo ngadeg. Ramadan ora kuat poso. Duwite akeh ra iso haji, ra iso tindak umroh. Lah wong ora sehat,
penting. Bapak-bapak sehat kuwi penting. Sampeyan ki umpama duwe bojo ke jan ayu tenan, kemrusu cantik menarik, keboy semlohai aduhai imut yahud bahenol menomenol semok kembelena kemontok kementek-mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong denok-denok debleng saking ayune kae. Ning bojomu gering-geringen, Pak. Nggo apa? Wong dikeloni kok kumat mengine. Ngik-ngik. Geleh turu ngorok, mengi sisan, ngikrok, ngikrok, ngikrok. Ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor, Pak. Lha padha wae, Bu. Sampeyan umpama ndek bojo gek piantun kakung, ganteng, bagus, gagah, gede dhuwur kae. Tapi lara-laranen coba diobat abitke meneng wae. Iki wong lanang wis dioncat-ancit ra karo-karuan kok ora ana sing ngungkil-ungkil babar pisan. Iki urip apa mati wong iki. Loh, sehat ki penting. Bu. Bojomu bagus, gagah, gede dhuwur, kuning kulite sauntu-untune. Ning bendina anyang-anyangen wae. Nggo apa? Kowe iki nyemplungi ming 5.000 wae kok nyorak-nyoraki wong. Kaya nyemplungi pira ae kok ya. Wis iki sentuk nikmat macem 7 wau apa? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Iki peparinge Gusti Allah. Ning sok-sok kula sampean ora ngrumangsani. Mulane kae ten kene surah Ar-Rahman kae rak disindir kalih Gusti Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan? Nikmat peparinge Gusti Allah sing ndi sing mbok gorohke kuwi lho. Dan ayat itu diulang berkali-kali dalam surah Ar-Rahman. Betul? Betul, sampean ora ngerti ya biyene jawab apa betul ngono lho, aku ben seneng. Betul? Lah nek ngono kan cethokane. Itu enggak sayang, aku hanya cuma pengen kamu itu konsentrasi ke aku gitu loh. Masya Allah, itu enggak nyangka aku di tempat yang nyelempit seperti ini ternyata iso ngumpul makhluk sebanyak ini. Ya Allah, tak pikir wong pring surat wis do bosen waleh kalih kula. Nek kula niki penceramah lawas kula niki pun kalih dosa taun langkung. Kula sobo Temanggung niku mulai 2009 apa 2010. Gek tekan sak mangken kula pikir jenengan pun bosen. Gek sakniki kathah penceramah baru. Ya jujur sih sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Tapi ternyata enggak kok. Ternyata kamu masih tetap sayang sama aku. Kamu tuh orangnya setia banget, makasih. I love you sayang, I love you semuanya. Sing tuwek ra usah melok-melok. Aku keng mengajak sing nom-nom. Lah kok sing tuwa tambah ndisiki ngene-ngene. Kadung asam urate kumat, meluntir ra iso balik kok ya. Masya Allah, kisajan luar biasa wong pring surat. Keren. Loh keng iya. Kowe nek pengen suwe gampang, omahmu ngendi engko tak ampiri tak critani dhewe. Kok ngene. Lho ayat niku dibolan-baleni kalih Gusti Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Karena saking banyaknya orang yang mendustakan nikmat Allah, orang rumangsani lek kuwi peparinge Gusti Allah, rumangsane ge hasil-hasile dhewe, usaha-usahane. Lah umpama menungso ki kok iso ngusahane tenan, ki wong kemiri kerep, wong miri kerep ki wis do sugih-sugih kabeh. Amin apa ki umpama kok diamini. Leh, umpama wong miri kerep kok iso usaha, hasil yang didapat itu murni karena usahanya. Miri kerep wis sugih-sugih kabeh. Nek usaha sugih rampun dangu to nggih.
Leh usaha sugih lampun dangu to nggih. Ning nyatane kok ora sugih-sugih. Melaratmu kok awet. Lho dipikir kuwi ora ana campur tangane Gusti Allah ngono. Lho kok umpama kuwi sing mbok yakini kuwi bener kuwi anggepanmu kuwi, yang kerja keras dapat duit banyak, yang enggak kerja keras enggak dapat duit banyak. Rak mesti ngono. Padahal nyatane ora. Yang enggak kerja ndak bisa makan. Ra ngono dadine. Lha saiki bocah cilik-cilik iki kerja apa kuwi? Ya mangan kabeh. Kadang kerja keras entuk duit sithik, sing kerjane ora keras entuk duit ya akeh kok. Lho ngono lho. Kowe iki aja salah paham to. Lah kae repot tentangan esuk tekan bengi kae no sawah no pasar ning ndi polahe ra karo-karoan nang gunung wis gak karo-karoan kae perengkosan petenengan keras kerjane esuk tekan bengi entuke ya sithik 100.000 200.000 ana sing ora keras mung trimo ngoceh karo nyekeli mik anyel aku iki kok ya usaha ki meng bagian saking sabab ngono wae. Sing bagi kuwi sing ngendum rezeki kuwi Gusti Allah. Mbok rezeki rupa sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan kuwi ya rezeki kabeh. Kuwi sing ngandum Gusti Allah. Aku lho jenengan meng diwajibke ikhtiar, usaha. Lah niku hasil akhire Allah sing nentokke lho Bu. Mulane leres sing ngendikane para sepuh kae wong sawang. Lah kuwi jenenge sawang sinawang. Mula sampean entuk nyawang kula. Memang aku didatangin ke sini bukan cuma untuk didengerin, boleh juga dipandangin kok. Ning ya sekedar nyawang, ora entuk duwe pikiran sing aneh-aneh. Engko gek gara-gara nyawang terus pikiranmu bojoku kok ora bagus kaya kuwi lah kuwi ra entuk. Lho, soale yo pase sampeyan yo karo bojo sampeyan kuwi. Lah kula pase nggih kalih bojo kula. Mula jenengan ora usah katik mbayangke dadi bojo kula. Lho nyawang ngono wae. Aku yo entuk nyawang sampeyan. Yo wis sawang. Wong kok lemu-lemune ngono ya wis meng sebatas ngono kuwi tok. Kono nyawang kene jare penak, kene nyawang kono jare ya penak kono. Nggih Bapak ngapunten cobi Ibu jenengan nyawang wong sing profesine kaya kula ngeten niki lek menurut jenengan penak napa mboten? Munggah rene. Ayo gentenono kene. Gek munggah gentenono. Penak piye lah iya wis pokoke ikhtiar maksimal barengin donga kok hasil akhir sing nentokke Gusti. Nah tugasé kula jenengan iki ngatah-ngatahke syukur kayak Allah le janji pokoknya diparingi nikmat kok pinter syukur mesti ditambah la in syakartum la azidannakum. Ning wala ing kafartum inna adzabil syadid diparingi nikmat kok kufur ora gelem syukur, nikmat sing wis ditampa kuwi lho bakal berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Asale nikmat ning mergo kufur, nikmat sing wis ditampa iso dadi tambah lara sengsara merana menderita, tambah sengsara tambah menderita, namine dadi musibah. Pengen musibah napa pengen barokah? Sing pinter syukur. Lah uripe sampean akeh ndi leh kufur karo leh syukur? Tenan sing jujur uripe wong miri kerep kene iki akeh ndi leh nampa karo leh nrimo karo leh ngersula? Akeh ndi leh nrimo karo leh ngersula? Akeh ndi leh tobat karo leh sambat? Ibu-ibu akeh ndi leh ngamal karo leh ngomel? Akeh ndi nek amal soleh karo amal salah? Semangat ndi ngamal karo ngemol? Akeh ndi nek zikiran karo rasan-rasan?
Kata pundi leh poso karo leh dosa? Akeh ndi nek sembayang karo mblayang? Lah ngono ku masuk jenis syukur napa kufur? Kok ya waras nek ngene iki. Lha aja nyalahke sapa-sapa nek uripe ora barokah. Gampang sing angel ki lambemu. Kok iso angel-angel. Kurang kulino kok sampean. Lah mula nikmat 7 ki kudu dijangkepi supaya dados pinten wau? Alhamdulillah tibake cerdas-cerdas ora sida oon. Kudu dadi 10 berarti kirang pinten? Yang 3 itu apa? 1 syukur nikmat, 2 berjuang jadi orang terhormat, 3 sukses dunia akhirat. Loh aku ngomongi kok diamini gitu. Diamini ki lek pengharapan doa kae amin, dikandani kok amin. Ya malah oon meneh. Loh, kurang 3, pireng riyen. 3 niku setunggal syukur nikmat, 2 berjuang jadi orang terhormat, 3 sukses dunia akhirat. Lho 3 ki akhirane at syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, sukses dunia akhirat. At ngene iki ora gampang. Mula yo rupa yang nggawa rega Bu. Wes Le, pertama syukur nikmat. Iki wayahe nggih sedulur sing rawuh ten mriki niki, wayahe syukur nikmat. Kula sampean ki wayahe wis ngamalke tembang lir-lir ki wis tekan menek blimbing. Kula sampean wis kon dadi cah angon menek blimbing. Aja ming lir-lir. Urip kok ming lir-lir. Ngertosi lir to? Kipas niku lho. Polahe ra karuan, ngalor ngetan, maju, mobat, moncat, morak, mosak, merono, nibo, jungkir, kalang. Kowe penak gari neruske. Lah wong kok polahe ra karuan kaya ilir ternyata sing digoleki ming loro. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo karo tak sengguh penganten anyar. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo. Tanaman yang hijau melambai-lambai kuat siap panen. Kuwi berarti urusan weteng panganan kok. Karo tak sengguh penganten anyar, semangat penganten baru. Kuwi berarti urusan ngisore weteng. Lah nganten anyar kok. Nganten anyar iki luwih mentingke urusane weteng apa ngisore weteng? Loh, lah iya. Berarti urip kaya ilir polahe ra karuan kuwi sing digoleki ming loro, urusan weteng karo ngisore. Itu yang dicari polahe kaya ilir cuma urusan perut sama sedikit di bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Lah kuwi simbole donya. Mula urip aja ming lir-lir kok ming donya wae. Kula sampean kon dadi cah angon. Ngono lho. Wong sing sukses iki wong sing angon, wong sing mulya derajate iki wong angon. Ya angon awake dhewe, cuk rambut tekan pucuk sikil, lahir batin njaba jero kae dingon. Sirahe dingon, mripate dingon, kupinge dingon, irunge dingon, lesane dingon, tangane dingon, atine, pikirane kabeh dingon. Kuwi jenenge cah angon. Dikengken napa? Menek. Menek niku munggah apa medun? Kene kok ora jawab to sing tukang menek iki. Menek iki medun apa munggah? Wong urip iki kudu munggah. Urip kok medun, tambah suwe kudu munggah urip ki. Saya suwe saya sae, semakin hari semakin berarti, semakin lama semakin bermakna, tambah tua tambah mulya urip ki. Tambah sepuh kudu tambah ampuh, semakin tua semakin mulia. Aja nganti gaplek pringkilan, tambah tuwek tambah
Nah, ning kudu gaplek campur jahe tambah tuwek tambah jahe. Gaplek digawe kripik tambah tuwek tambah HP. Gaplek dipangan wedhus mendem. Lah kula sampean kon menek, hidup ini harus meningkat. Ngono lho. Ya meningkat ibadahnya, meningkat amal soleh, meningkat bagus akhlake, meningkat ganjarane. Urip iki saya suwe kudu saya tinggi derajate, larang regane. Barang donyae tambah suwe ya tambah meningkat, regane tambah larang. Perangkat perabot piranti hidup di dunia iki saya suwe regane ya saya larang. Nggih napa nggih? Tanah ki mbok nondi wae panggonane kae tambah suwe regane ya tambah larang, najan kuwi tanah sengketa. Lho peralatan elektronik ki mbok TV, kulkas, AC, kipas angin kae regane tambah suwe ya tambah larang. Kae perabot rumah tangga kuwi lho Bu kabeh regane tambah suwe tambah. Kendaraan bermotor, sepeda motor, mobil regane tambah suwe tambah. Sing banter to bumbu dapur kuwi lho, bawang, brambang, merica, tumbar, lombok, minyak goreng kuwi regane tambah suwe tambah. Nah, aku ceramah yang ngono. Loh, maksudnya maksudnya aku nek ceramah yang ngono kuwi. Bocah angon iki kudu menek. Kon menek apa? Blimbing. Kok blimbing? Simbol buah sing liringane 5. Rata-rata blimbing iki liringane 5. Ya ana sing liringane 3, soalnya sing loro mbok krokoti. Lah liringan 5 kuwi nek cara makna syukur ayate nika biasa diwaca nek pas acara syukuran. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Napa wonten sing ketangsang? Kula pikir ana wong sing ketangsang. Nggih pun ulane pengen melu ngaji kok. Hati-hati terutama sing dekat daerah situ, ibu-ibu lek lungguh begagahe aja ombo-ombo. Diteruske mboten? Iki mangke keterangane rada dawa niki wong mau wis bar nerangke 7 saiki sik ditambahi meneh 5 kamangka iki sik kurang 3 sing 7 mau. Pripun diteruske sakniki napa taun ngajeng mawon? Sapa ngomong kakean sangu ki? 5 ki liringane kae rungokne sayang rungokke. Rabbi auzi'ni an ashkura, rungokno sayang. Ula ngopo to? Ula tampar wae kok. Le kok malah diarake mengisor? Kowe lek dipateni, Pak. Ula ijo nggih. Lek dipateni mawon. Kok malah ditampel mengisor? Pateni, Mas. Nah, pun wis. Matur suwun Mas. Kowe nek ula kuwi digangken mateni angsal. Mangkane ibu-ibu lek begagah takon aja ombo-ombo. Sampun, ayo ngaji meneh sayang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun liringan 5 niki ayatnya niki wau Bu, Bapak pirengke. Pertama, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Niki ringkese
syukur nikmat. Lah di antara cara syukur nikmat niku peparinge Allah nggo diraoske to. Ya Allah, kegrimisan krasa mboten niku nikmat. Lah kok mbok tutupi? Sama nate bayangke umpama wis ora iso ngrasake nikmate tetesan banyu. Kulitmu ki wis ora iso ngrasake tetesane banyu. Kowe mbok ketetesan sepira wae wis kulitmu ora iso ngrasake. Lho, dicingkop payunge. Kowe gek mau wayah infake keliling sholawatan, aku ya Allah Gusti ampun jawah riyen sakderenge setengah gangsal. Mbok ora digatekke kok. Enggak kalau kamu pakai payung, aku tuh nggak bisa ngelihat wajah kamu. Aku jauh-jauh ke sini tuh pengen ngelihat kamu. Lah kalau semuanya pakai payung kan nggak kelihatan kamunya. Ngomongin para payung-payung sekalian yang saya hormati dan para plastik-plastik kresek yang mulia. Ya Allah. Bu, peparinge Allah niki monggo diraoske. Mangke kula jenengan yen ngraoske ngrumangsani kathah sangat peparinge Allah. Ya Allah Gusti, kula jenengan paringi nikmat kados ngaten ya Allah. Cobi tau dipenggalih sing nempel ten awake panjenengan, nikmate mripat, nikmate kuping, nikmate irung. Cobi jenengan umpama kok budhek. Kuwi mbok ana pengajian kaya apa nganggo son sing gembleger kae. Mbok son kowe ora iso krungu iki, kau nggak bakal bisa menikmati indahnya suara aku. Loh, cobi to dipenggalih to kae, cobi dipenggalih. Kok umpama niki mripate panjenengan niku mboten saged ningali. Lah panjenengan ngeten niki umpama krungu ning mripate mboten ningali, mangke ra yo mengki Anwar Zahid ki wonge modele piye ngene-ngene. Ora ngerti nek irunge pesek, wonge ireng. Elek. Matur suwun. Tapi manis wek. Nyatane sampai saiki ya laris. Wek. Lho pancene iya kok aku ngaku, aku rumangsamu ning ora sadar ngono. Sadar wong aku iki lek pas wayahe ngaca ya Allah, aku iki jane ya elek. Tapi nyatanya kan banyak yang kangen sama aku. Daripada kamu ganteng cantik nggak ada yang kangen. Melihat kamu aja nek. Ngopo ngono kuwi? Mangkane ayo iki belajar syukur. Cobi to disyukuri. Disyukuri kae lho. Ya Allah, Masya Allah. Kok akhire kula sampean rumangsa seneng nyang Gusti Allah. Isin malahan. Ya Allah Gusti, kula mawon kok jenengan paringi nikmat kados ngaten Gusti. Kula niki sering melanggar lho Gusti. Kula niku lek wonten azan subuh nika mboten berangkatan masjid malah kelon kula Gusti. Kula ngoten kok sik jenengan paringi nikmat terus isin kula Gusti. Omah kula nggih celak kalih masjid ning kula mboten nate salat jamaah ten masjid. Aneh iki wonge kudunge ireng. Halo. Lih, mangke kula panjenengan akhire seneng kalih Gusti Allah. Wong diparingi kenikmatan sing lober-lober, padahal nakal lho asline awak dhewe iki. Lho nggih napa nggih? Wong salat subuh kaya karo angop-angop. Ngono je diparingi terus karo Gusti Allah. Cobi to. Isin. Lah mangke lek wis ngrumaosi kathah peparinge Allah sing ditampi kae enteng nglakoni kewajiban. Dadi angger bengi kae engko tangi terusan. Ora mung nguyuh tok.
salat Allahu Akbar entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek cerekal meneh Allahu Akbar entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek. Apa ora kesel? Ora. Wong syukur seneng kok. Wong senengi orang nganggo kesel, ngerasake nikmat kepenak banget. Mula para mbah yai bunyai kae sing do ahli qiyamul lail kae mbok leh pirang-pirang rakaat leh salat dalu nika nggih mboten kesel, malah ngraoske nikmat ngoten. Mboten ngangge kesel. Bu. Wong nek ngrasake nikmat penak ngoten niku pengene sedelok napa suwe? Sing banter sayang pengennya sedelok apa suwe? Pengennya gek ndang wis apa ra wis-wis? Ibu-ibu sama nek nuju kenaan ngoten nika pengennya sedelok apa suwe? Pengennya gek ndang wis apa ra wis-wis? Kenaan dipijeti kuwi lho. Deh. Lha saking penake dipijeti kae arep wis kae engko sik to. Mengko sik to. Ngono lho. Nggih. Wong niku nek wis ngrasakno nikmate salat ngono kae karepe moh wis kepingine suwe. Bu. Nek wulan Ramadan niku rak do nderek salat tarawih nggih. Kalih dosa rakaat nggih. Lah pun entuk 12 rakaat, gur gari 8. Ngoten niku karepe sampean ora wis-wis apa gendang wis? Berarti ya ora kenaan berarti. Saiki ngaji kalih Abah Hanza. Saman kepengine suwe apa sedelok? Kepengine ora wis-wis apa gendang wis? Ya Allah. Nek murah ki njaluk ceramah bojomu dhewe kuwi lho. Ngeyel ae. Ya Allah ya Karim, ayo syukur nikmat. Peparingi Allah ku dinikmati, jangan hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati, kedisian mati engko. Arep nggo apa mung ditumpuk-tumpuk tok. Duit akeh ora tau mling restoran. Bendina mangan kok tempe tahu. Gereh pindang asin. Ilat wong apa ilat kucing? Mbok dinikmati supaya syukur ngono lho maksude. Ana wong saking pelite kuwi duit mung ditumpuk-tumpuk disimpen arep mangan enak nggo awake dhewe wae eman. Dadi sing dipangani kira-kira sing awet, irit. Sing ora entek-entek kae. Arep beras sego ya eman wong entek. Dadi lek mangani punya menu khusus dengan teknik tertentu. Mboten sego sing didahar, kacang ijo mentah. Lebokke cangkem tanpa dipamah surung nganggo banyu kae. Mlebu weteng kan utuh, dadi sesuk metu utuh diumbah meneh. Wong apa dinikmati ngono lho. Duitmu akeh. Kayak nggo budal umroh. Urip nang donya pisane ora tau numpak pesawat. Sekali-kali duwe pengalaman internasional ngono. Duit akeh kok, aku lah ngomong diparingi nikmat karo Allah. Duite akeh, urip ning ngutek, miri kerep ring surat, miri kerep ring surat. Urip model apa ngono kuwi? Mbok duwe pengalaman luar negeri kono lho. Ngono lho. Lah arep mbok tumpuk-tumpuk engko kedisian mati sampean ora ngrasake. Sibuk nyari duit, nggak sempat menikmati duite, malah keploro donya. Ndek duit tukoke sapi, ndek duit tukoke sapi. Leh mu nikmati kapan? Entuk duit meneh tukoke sapi meneh, entuk duit meneh tukoke sapi meneh. Sapine 15. Ya bagus sapine karo wonge. Sapine resik ganteng-ganteng bagus-bagus, wonge kaya ula dumung ngono. Lho leh mu nikmati terus kapan? Ngono lho. Halo? Duitmu akeh tuku mobil ya sing apik.
Ya Allah Gusti, niki nikmat peparingi panjenengan, kula wujudaken ngeten kersane sregep silaturahime. Ya luwih aman, luwih penak suspensine ngono. Duwite sak pirang-pirang miliaran, tuku mobil rega 30 juta. Dinggoe ngenteni dalane medhun disurung wong sak kampung kae. Gruduk ngono. Cekik klekek. Didorong meneh gruduk cekik klekek. Kapan disetater cekik klekek ngono kuwi. Ngenteni didorong dalan mudhun buanter kae gruduk lagi kena kae bareng kena gasnya dipidik suarane prokotok tinggo menggok ae lawange buka dhewe kae arep ditutup dicandak protol ngono kuwi nemen nggo apa duwe tokeh dinikmati syukur nikmat wes terus sing nomor loro wa an askun wa an amala sholihan darullah ya Allah we malah ngingeti banser gundul wa an a'mala sholihan tarullah niku pengamanan Bu pengamanan pun to jenengan ngingeti kula niku menjalankan tugas pengamanan Bu dilanjut mboten sampun wonten sing menjalankan tugas ayo kula jenengan lanjut ngajine riyen leh ngelakoni amal niku sing krana ridane Gusti wa an a'mala sholihan tardhah le ngelakoni amal sholih le nindake amal-amal kesaenan semata-mata murih ridhanipun Gusti Allah. Mula kula jenengan diajari nalikane salat nika maca donga iftitah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ayo napa mawon dasari kanthi ikhlas. Belajar ikhlas itu enggak langsung semata-mata seketika bisa, tapi melalui tahapan-tahapan, melalui proses setahap demi setahap nggih belajar. Nah carane belajar ikhlas niku mboten usah ngangge ngetok-ngetokke kesaenane. Pun aja rumangsa apik niku diantara carane ikhlas. Wis ra digatekke aku. Aku tuh kalau duduk di sini, ibu-ibu yang di depan nggak bisa ngelihat aku. Tapi kalau berdiri terus yuk capek. Takoke bojomu kayak ngadeg terus kayak kesel pora. Wong ibu-ibu ki ora percaya kok nek udane meng piur-piur ngono. Angger dikai piur-piur payunge dijeger kabeh. Kowe ora percaya kok sampean ki. Urung 4:30 kok. Bu. Kula teruske sekedhik meleh. Ya wis tak ringkes wae. Pokoke ikhlas, nggih. Kados oyot niku lho. Oyot niku jasane kangge wit niku luar biasa. Sing nyetori banyu, sing nyetori sumber-sumber nanggone wit iki mergo oyot, Bu. Bu. Oyot kuwi nembus lemah nganti ndekne mendem lemah kuwi krana supaya wit kuwi saged urip.
Akhirnya wite gede metu kembange metu buahe ra karo-karuan kae jasane oyot. Ning oyot mboten purun ngetok pun mangke nek wis wite gede kae sing dilem ya wite kuat godhonge agrom sing dilem godhonge agrom sing dilem kembange bunganya indah sing dilem buahnya manis lho oyot sing jasane ra karuan kuwi ora nate disebut ning oyot ya ora nesu oyot tetap bersembunyi dia tidak ingin bermetungul dan berbetunduk karena kalau oyotnya metungul wite mesti mereng tingali to wit napa mawon niku kapan oyote muncul mangke wite doyong apa maneh le muncul kokean ambruk niku wit maka lembaga apapun organisasi apapun persatuan apapun kalau nilai keikhlasan sudah hilang siap-siap tumbang wis ora kena dibantah wi ayo belajar teko oyot belajar teko wesi kuwi le gedung kuat kae ya mergo jasane wesi ning wesi kan ya ora kudu ketok umpama wesi pengen ketok pating serongat malah elek nggih mboten ra digatekke aku ngomong kok ya kaya jantung kula niki jasane luar biasa memompa darah dialirkan sekejur tubuh kula ngadeg lenggah kula turu jantung niki kerja terus ning jantung lah ora pengen ngetok kabeh wis ngerti kok jasane jantung cobi umpama rumangsa jasane gede jantung pengen ngetok manggon bathuk paru-paru jasane gede pengen ngetok manggon bokong ya elek ngono lho Bu ngapunten belajar kados maaf alate bapak-bapak kuwi jasane gede wong sing teko semene akeh kuwi hasil karyane ndekne tapi dia nggak ingin menampakkan diri ketok sithik langsung mendelep meneh kok le wong ngamal niku wis ora usah kepengin dilem ora usah kepengin disanjung-sanjung nggo apa wong wis do ngerti kok ya wa an amala sholihan tarudha nomor 3 liringan nomor 3 wa aslih li fi dzurriyyati ya Allah sukseskan aku melalui suksesnya anak keturunanku niki kaderisasi regenerasi anak-anak kita harus lebih baik daripada kita anak-anak kita harus lebih hebat daripada kita mulai ayo dididik sing sae nggih Bu nggih setiap orang tua pasti cita-citanya punya anak yang lebih baik daripada orang tuanya ampun dilerwake loh masalah pendidikannya anak-anak ya pendidikan sekolah ya pendidikan ngaji niku pesen kula mangke kapan-kapan kula terangke melih nomor sekawan ini tubtu ilaika ngatah-ngatahke le tobat langkung-langkung sing pun sepuh masa tua adalah masa untuk menghapus dosa jangan malah numpuk-numpuk dosa wis sepuh nglakoni dosa ora sumbut penake karo wirange lho ra imbang cobi to umur 90 tahun pacaran kira-kira penake karo wirange kathah pundi lah iya wis meh pensiun korupsi umpamane kok wong pensiunnya menggari sewulan korupsi harusnya menikmati masa tua istirahat di rumah dengan keluarga malah dilakoni di penjara wes yang sepuh-sepuh niku wayahe lengser ke Prabon madeg pandito biasanya kerja pola era karuan ganti cekelane tasbih genang diputer dikir wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer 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 sunarti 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 wer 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 sugiyarti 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 wer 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 sulika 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 wer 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 supiah supiah liringan sing nomor 5 wa inni minal muslimin pasrah sumarah dateng Gusti wala tamutunna illa wa antum muslimun ojo mati-mati dhisik kejaba dalam keadaan Islam
Sing nomor 9 saiki berjuang jadi orang terhormat. Ucapan kita harus ucapan yang terhormat, perbuatan kita harus perbuatan yang bisa mengantarkan kita jadi orang terhormat. Kabeh wong ya pengen terhormat. Sak nakal-nakale wong ini ora dihormati ya nesu kok. Mulane no acara apa-apa iki kabeh Bapak Ibu yang saya hormati. Nggih napa mboten? Padahal jane sing diomong iki mbah pantes dihormati mbah ora. Neng leh ngomong tetep yang saya. Lah kula nek diundang ceramah ten lembaga pemasyarakatan ngaji ten penjara niku Bu, sing kula depi narapidana, penjahat-penjahat kae. Kula leh ngomong ya Bapak-bapak, Ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Cobi nek kula jujur, Bapak-bapak, Ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat. Nah ya bandemi kursi aku tetap yang saya hormati. Mbok kula disuwun maringi pembinaan ten nggone wong wedok nakal-nakal kae, sing kula depi wong nakal-nakal ya pakaiane melepet roket cekak-cekak semene-mene iki, lungguh tumpang ngene karo diparingi sapu tangan cilik ngono. Aku yang mikir ngopo kok ora megegeh ngene sisan. Mbok sisan leh mekekeh ngene. Kok sila tumpang gesek ditutupi anduk cilik ngono. Kula nek ngaji ten ngene ngoten niku betah. Lho sapa ngerti sik to? Sapa ngerti iso dadi sarana turunnya hidayah. Lho, iso dadi wasilahe kesaenan kok. Ngono lho pikirane iki. Gek kadang rungane to. Lho ngoten niku kula leh ngomong nggih kula hati-hati. Ibu-ibu dan mbak-mbak semuanya yang saya hormati. Tetap yang saya hormati. Cobi kula omongke apa anane. Ibu-ibu, mbak-mbak, para lonte-lonte yang juga para begenggek-begenggek yang sudah lecek, sudah nyenyek. Iya dicamah diumpah-umpah kula. Ya ming dicamah diumpah-umpah. Lah nganti ditawani piye? Ayo, kowe iki kok ya kula tetap yang saya hormati, betapapun mereka juga pengen terhormat. Semuanya yang awas ning ula meneh. Kadongan ning ula meneh engko. Tetap I love you. Tetap yang saya hormati, semuanya tetap yang saya hormati. Ngono lho. Hoi. Lah terhormat aja ming ning donya. Ya rugi terhormat ming ning donya. Ra suwe dadi lurah ya pira suwene. Sak periode nggih ming 6 tahun nggih Pak Lurah nggih. Saniki 8 nggih. Lah 8 tahun. Saiki paling kathah nggih kalih periode 16 tahun. Nek waras. Kuwi wargane jenengan piyambak lho Pak Lurah sing ngendi sing ngomongke. Ya ora suwe terhormat nek sik duwe jabatan. Ya nek sik dadi ndan ramil. Angger wong siap dan. Oh jabatan kuwi ora selawase. Engko nek wis pensiun ya rugi nek trimo jabatan. Nek sapa ngomong kiai ya padha wae. Ora nek kiai iki jabatan donya akhirat. Nggih. Ki Pak Lurahe sampean ki ya Allah muga-muga panjang umur. Nganti sepuh umur 150 tahun. Lah kae ten pundi-pundi kan nek wis 150 tahun gak ya ndorong kursi roda to. Nggih mboten? Terus ana kiai sepuh ya sami nangge kursi roda. Padha-padha disuwun ndorong, jenengan milih ndorong lurah napa kiai? Kiai kok. Kiai iki tambah sepuh tambah barokai. Rebutan kae sing pengen dorong. Lurah kejlungup ya wis. Gelem dorong ya nek diopahi kok ya. Ngono lho. Kowe iki gara-gara kae ngomong kiai ya padha wae kae. Kok ya ora padha. Mula sing nomor
10 kae kudu sukses dunia akhirat. Lah meng donya tok ngopo nikmat donya ki ngapusi. Buktine penak kawitane, saya suwe saya ora penak. Lah nikmat sejati ki penake terus, nikmat selawase. Kuwi nikmat akhirat, nikmat swarga. Kae mangan iki ning akhirat ning swarga sok mben. Sampeyan sok mben nang swarga nek sida. Nek sida kuwi mangan kuwi ya tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Ning donya lah enake ya sendokan pertama kuwi. Cobi teruske sendokan ping 100. Mutah. Ngombe donya ya penak cegukan pertama, cegukan ping 50 ae melembung wisan. Lah ning swarga mangan ngombe tambah enak, enak terus mboten enten enteke wong niku nikmat sejati. Yo ngene iki ana sing mikir, lah terus ngisinge piye? Kowe nang swarga wis ora ana acara ngising. Ora usah bingung kae metu dadi keringet ambune wangi. Prei acara nguyuh bareng prei wisan. Mulane saiki mumpung seenek acara butuh ngising-ngisingo. Anyel aku ki. Kok ana sing diterangno mangan ngombe terus ngisinge piye jare. Lah rugi nikmat ming donya tok kuwi mula Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kae nyuwun ten donya kesaenan, ten akhirat nggih kesaenan, nyuwun dibebaske sangka siksa neraka, berarti sedaya mlebet swarga. Amin Allahumma. Masya Allah, matur suwun. Wong miri kerep, tepuk tangan untuk miri kerep luar biasa. Nah iki udan tenan iki wis 4:30. Lho, 4:30 wisan. Lho. Iki piye to iki? Diomongi wong tenan-tenan kok. Wis colke wae. Sarung. Ya wis ora apa-apa, gendang ndi sing wis ki udan tenan iki wisan. Pundi sing anu sarung ya? Kamu pengen ya sini, nggak apa-apa. Sini panggung satu, yang di bawah ada nggak? Ya wes iki gak apa-apa iki sing maju iki. Iki nih niki sing damel niki le plastik kresek iki le. Paringi mik. Niki ibuke, tem mriku mawon Ibu, tem mriku mawon. Nggih. Ten mriku mawon. Terkesima sampai ra karo-karuan kuwi nek selawatan. Ambyar ora apa. Ambyar wis milaros. Artise pasar medona lho, Mbah. Putrane pinten sampean? Putrane 3. Sing setunggale niku putrane pira? Lah aku takon putrane pira kok janda iki le. Janda wajib diopeni jarene. Anake 3, Mbah. Astagfirullahaladzim. Iso mulih to ora aku iki engko. Nggih pun. Paringi sarung ndi, paringi sarung. Sarunge mangke tak nggih, Mbah, pelemet tak krokoti. Lek sampean sing gadah bojo. Kasih. Ya wis sing ngangsal sarung sampean. Paringi sarunge cap apa? Cap mangga, Mbah. Kok iso cap 2 kelinci iki le. Ki paringi. Mangga sarungnya Abah aja. Niku lho sarung. Niku lho sarunge niku lho. Nah, sarung cap 2 mangga. Sarungnya Abah aja. 2 mangga, sarungnya Abah aja. Dipakainya. Kok 2 mangga iki? Ayo baleni. Sarung cap mangga. Sarungnya Abah Amya. Terima kasih Abah Amya, halus, bikin nyaman di burung. Lho wong kaya duwe burung ae. Jan ranggena iki. Astagfirullahaladzim. Ayo sijine sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah aja, mantap. Wes. Kene iki saiki mike kene sing dhuwur mike. Mriki.
Oh, sampun. Abah sangune. Rati sangone iki rondo. Setunggal edang wis. Wis. Siji edang. Wis. Wis. Ayo Mbak, sampean Mbak. Ayo Mbak. Ayo Mbak sampean. Ayo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak asmane sinten? Asmane kula Aura Itansis Merita, Nah Bang. iki pantes ora milaros kaya mang. Panggilane. Panggilannya bisa Tansis, bisa Rara. Tansis. Nggih. Rumahnya mana? Rumahnya di Gelan Soropadan. Di Loh, Gelan 2. Bukan penduduk desa sini. Yang penduduk desa sini simbah saya. Oh, ini semua simbahnya. saudara saya. Mana? Oh, ini semua saudara Nggih, semuanya. Masya Allah. Simbahnya yang sini. Nggih. Berarti kesini tadi sama siapa? Bapak, Ibu, saudara semuanya. Bapak, Ibu, saudara semuanya. Nggih. Sekalian main ke rumah Simbah. Nggih. Terus sekolah? Simbahnya sudah nggak ada. Oh, simbahnya sampun Nggih. kapundhut. Tansil, Tansis. Tansis. Nggih. Wong kene iki jenenge angel-angel. Tandur Siswoto niku. Marga niku. Oh, marga. Nggih. Tasik sekolah. Tasih. Ten pundi? Wonten UIN Sunan Kalijaga, Yogyakarta. UIN Sunan Kalijaga semester berapa? Semester 7. Oh, lah ini kok pas di rumah? Nggih, skripsian tak laju. Soalnya Oh, 1 minggu sekali. skripsian laju seminggu Nggih. sekali. Mudah-mudahan lancar Amin, skripsinya. amin. Padahal Segera pun selesai apa? wisudanya. Amin. Ambil prodi apa? Dakwah. Keren. Iki tukang dakwah kabeh iki, idak-idak sawah. Maksudnya idak-idak sawah. Top. Kenapa Mbak Tansis kok ngambil prodi dakwah? Pengennya Karena apa? satu pengen banyak wawasan, Ah. terus banyak pengalaman di berbagai Ah. tempat kados Abah. Top, Makanya masya nggih, Allah. Bisa kasih support traveling tepuk ngoten, tangan nggih. ini. Pandanganipun Ini ya saya mawon. keturunan nih keren. Nggih. Seneng aku ngene iki terus kuliah ora kaya anakmu kuwi. Terus ke leh kuliah, ngajine terus, kuliah terus. Sukses, Amin, Mbak, amin, sukses. amin. Mumpun gak ada pacar dereng. Wis ojo mikir iku sik. Nggih. Sing penting pokoke Sekolah riyen. kejar cita-citanya dulu. Kuwi gampang kuwi nek urusan ngono kuwi. Nyanyi apa selawatan? Sholawat. Selawat, ayo Nggih. cobi. Selawat Rungokne biasa iki, nggih. rungokke kowe selawatan sholatu wa sholamu wa kulli muja piye karepe. Ngono njaluk dhuwit. Ayo. Nah, iki le rungokke selawatan. Kalamun qadimun la yumanu sama'u tanasa qaumin wa fi'lin wa niyatin bihi yastafi min kulli da'in wa nuruhu dalilu li qalbi inda jahli wa hayrati. Ayo lanjut, gak apa-apa sithik sak sair sak bait. Ayo. Pun cekap, matur suwun. Kenang-kenangan. Soalnya sarung mangga yang ini, yang Anja series, ini batik Nusantara. Ini batik bisa dipakai cowok, bisa dipakai cewek. Karena ini batik keren. Ini dan spesialnya ada fotonya saya. Iya, ini yang Anja series. Fotonya comel. Maksud Gimana Pak comelnya? cowok melas. Nih, Mbak. Terus won sama-sama Mbak Pon, nih. Gue tuku bensin. Ra usah coar cair. Pon, gue tuku bensin. Niki dereng sholat asar jenengan mangke kebablasan. Pon, matur suwun semuanya. Apa iki? Hah? Oh, diparingi madu kali ibu. Matur suwun nggih. Ibu sing maringi madu matur suwun saestu matur suwun. Ya Allah, Masya Allah, mudah-mudahan barokah. Matur suwun. Terkesima sampai
Ra karo-karoan kuwi nek selawatan. Biar ora apa. Ambiar wis milaros. Artine pasar medona lho, Mbah. Putrane pinten sampean? Putrane 3. Sing setunggale niku putrane pira? Lah aku takon putrane pira kok janda iki le. Bang, janda wajib diopeni jarene. Anake 3, Mbah, putune gangsal. Astagfirullahaladzim, iso mulih to ora aku iki engko. Nggih pun. Paringi sarung ndi, paringi sarung. Sarunge mangke tak nggih, Mbah, pelemet tak krokoti. Lek sampean sing enggak ada bojo. Kasih. Ya wis sing ngangsal sarung sampean. Paringi sarungnya cap apa? Cap mangga, Mbah. Kok iso cap 2 kelinci iki le. Ki paringi. Mangga sarungnya Abah aja. Sik, niku lho sarung. Niku lho sarunge niku lho. Nah, Sarung cap 2 mangga. Sarungnya Abah aja. 2 mangga, sarungnya Abah aja. Heh. Dipakainya. Kok 2 mangga iki? Ayo baleni. Sarung cap mangga. Sarungnya Abah Amya. Terima kasih Abah Amya, halus, bikin nyaman di burung. Lho wong kaya duwe burung ae. Jan ranggenah iki. Makane, Bang. Astagfirullahaladzim. Ayo sijine sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah aja, mantap. Wes. Kene iki saiki mike kene sing dhuwur mike. Mriki. Oh, sampun. Abah sangune. Rati sangone iki rondo. Setunggal edang wes. Siji edang. Wes. Ayo Mbak, sampean Mbak. Ayo Mbak sampean. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak ya asmane sinten? Asmane kula Aura Itansis Merita, Bah. Nah iki pantes ora milaros kaya mau. Panggilane. Panggilannya bisa Tansis, bisa Rara. Tansis. Nggih. Rumahnya mana? Rumahnya di Gelan Soropadan. Di Loh, Gelan 2. Bukan penduduk desa sini. Yang penduduk desa sini simbah saya. Oh, ini simbahnya. semua saudara saya. Mana? Oh, ini semua saudara Nggih, semuanya. Masya Allah. Simbahnya yang sini. Nggih. Berarti kesini tadi sama siapa? Bapak, Ibu, saudara semuanya. Bapak, Ibu, saudara semuanya. Nggih. Sekalian main ke rumah Simbah. Nggih. Terus sekolah? Simbahnya sudah nggak ada. Oh, simbahnya sampun gak pundut. Tansil. Tansis. Nggih. Wong kene iki jenenge angel-angel. Tandur Siswoto niku. Marga niku. Oh, marga. Tasik sekolah. Tasik. Ten pundi? Wonten UIN Sunan Kalijaga, Yogyakarta. UIN Sunan Kalijaga semester berapa? Semester 7. Oh, lah ini kok pas di rumah? Nggih, skripsian tak laju. Soalnya 1 minggu sekali. Skripsian laju seminggu Nggih. sekali. Mudah-mudahan lancar skripsinya. Amin. Segera selesai wisudanya. Amin. Ambil prodi apa? Dakwah. Keren. Mudah-mudahan iso nerusno. Iki tukang dakwah kabeh iki, idak-idak sawah. Maksudnya idak-idak sawah. Top. Kenapa Mbak Tansis kok ngambil prodi dakwah? Pengennya Karena apa? 1 pengen banyak wawasan, terus banyak pengalaman di berbagai tempat kados Abah. Top, Ngoten, Masya nggih. Allah. Bisa kasih support traveling, tepuk ngoten, tangan nggih. ini. Pandanganipun Ini saya ya keturunan nih mawon. keren. Seneng aku ngene iki terus kuliah ora kaya anakmu kuwi. Terus ke leh kuliah, ngajine terus, kuliah terus. Sukses, Mbak, Amin, sukses. amin. Mumpun gak ada pacar dereng. Wis ojo mikir iku sik. Nggih. Sing penting pokoke Sekolah riyen. kejar cita-citanya dulu. Kuwi gampang kuwi nek urusan ngono kuwi. Nyanyi apa selawatan? Sholawat. Ayo Nggih. cobi. Rungokne Selawat iki. jajang, Rungokke kowe selawatan sholatu wa sholamu wa kulli mujab piye karepe. Ngono njaluk dhuwit. Ayo. Nah, iki le rungokke sholawatan.
Ayo lanjut, gak apa-apa sithik, sak sair, sak bait. Nah, ayo. Kawula cilik Jangan, soalnya sarung mangga yang ini, yang Anja series, ini batik Nusantara, ini batik bisa dipakai cowok, bisa dipakai cewek, karena ini batik keren. Ini dan spesialnya ada fotonya saya. Iya, ini yang Anja series, fotonya comel. Maksud Gimana Pak comelnya? cowok melas. Nih, Mbak. Terus won sama-sama Mbak Pon, nih. Gue tuku bensin, Ra usah coar cair. Pon, gue tuku bensin. Niki dereng sholat asar jenengan mangke kebablasan. Pon, matur suwun semuanya. Apa iki? Hah? Oh, diparingi madu kali ibu. Matur suwun nggih. Ibu sing maringi madu matur suwun saestu matur suwun. Ya Allah, Masya Allah, mudah-mudahan barokah. Matur suwun. Asli nggih niki. Asli, wis go mulih kapan piring pecah berarti asli. Matur suwun, tambah laris, tambah berkah semuanya. Kula nyuwun agungipun pangapunten, wis muga-muga barokah sedenipun.